Kembali tim Jimat punya cerita. Cerita ini dikirimkan oleh Suryati dari Desa Kebonagung, Dander, dengan judul Misteri Malam Jumat Legi. Kedadian iki tak alami kira-kira 20 taun kepungkur. Dina Kemis kliwon ning desane bojoku salah sijining warga sing jenenge Jaman mati. Lah mergo malam Jumat Legi wis dadi kebiasaan desa kuwi yen ana sing mati dina Jemah Legi kudu dijaga utawa dikemit. Mergo jaman kuwi akeh wong sing pegaweane nyolong morine wong wis mati utawa sirahe digawe pesugihan. Aku Sukir, Paeman lan Jembling giliran jaga utawa kemit pas netepi 3 dinane jaman ya tanggaku sing mati kuwi. Srengenge wis mudhun mengulon tandha yen to wengi bakale lumaku. Aku Sukir, Paeman karo Jembling agi-agi budal ning kuburan sing panggonane adoh teko omah kuwi. Ning kuburan wis digawekno omah saka terpal. Panggone pasak etane petek kuburane jaman. Teko kuburan wis repet-repet rodok peteng. Dilah ublik semprong tak gesang. Loro kabehe. Sing siji tak delek neng sisih kidul rada kepiring ngulon supaya panggon sikiling jaman kenek padanging dilah lan salah sijine tak delek sisih lor cedhak karo sirah ing kuburane jaman. Kandhane Jembling mangkono. Jaman sing wis mati tak kemit bengi kuwi ceritane uripe mbiyen pancen wonge rada mampu nanging kolot medhit lan senengane mblidhuki wong utawa gabung duweke liyan. Matine ya pancen nyolowedi. Enak-enak turu ngorok karo bojone kok esuk-esuk bojone tangi ngerteni nek jaman wis mati kaku. Kabeh wong desaku padha rasan-rasan. Apa matine jaman kuwi kualat apa ya matine jaman kuwi ora wajar. Obrolanku kandhek sedelok merga kiriman mangan karo kopi teko. Aku Sukir, Paeman karo Jembling ndangage ae mbukak kiriman kuwi lan langsung mangan. Sakwise sing ngirim mulih lan wis tak pangan kahanan dadi tintri meneh. Kira-kira wis jam 10 wengi aku sak kanca isih melek ngobrol ngalor ngidul. Dilah ublik semprong ketrak angin wengi katon mati ora.
Swara kemerteking pang-pang wit-witan sing ketrak angin saya agawe ngadeke wulu githok ditambah swara-swara kewan wengi tansah agawe nyenyete wengi lan dadake sapa wae kang keprungu mesti bakal wedi. Man, lho, suarane manuk kukuk beluk kok banter mento. Aku kok merinding kabeh sajake. Paiman budal njrantal goleki nggon kukuk beluk sing muni ngayuwara kuwi. Nggawa senter lan lumaku mlebu ing tengah kuburan. Gedebak gedebuk suarane Paiman balangi manuk kukuk beluk kuwi. Aku Sukir lan Jembling isih enak-enak ngudut lan ngopi. Pancen rada suwe Paiman ning jero kuburan isih keprungu suarane pating gedebuk. Aku ngira yen to gedebuke kuwi suarane Paiman ngantemi manuk. Ning ora dinyono lan dikira teka ngendi asale swara mak gedebuk tumiba ing tengahing pondok sing tak nggoni. Rada remeng-remeng kenek sinare dilah ublik pancen ora sepira ketok barang kang ceblok ing tengah pondok kuwi. Man, kok ngantemi wong to, malah tiba rene iki lho. Ning Paiman ora semaur. Barang sing ceblok buanter ning tengah pondok kuwi tak senteri. Ndilalah kagetku setengah mati. Aku mencolot sampai nabrak patok. Jebul barang sing tiba iku wujud ndas menungso karo mringis gumuyu. Rasane jantungku kaya pedhot-pedhoto ngerti bekakas kuwi. Sukir sing pancen wong rada pinter wanekno nyekel bekakas kuwi kang wujud ndas pringis lan diwacake komat kamit terus diuncalke wujud ndas bekasaan kuwi. Kahanan tambah tintrim lan gegirisi. Sawise ndas pringis kuwi ilang, ana gegambaran gawang-gawang putih ing dhuwure kuburaning Pak Jaman. Kaya-kaya semaput-semaputo aku ngerti kuwi. Putih dhuwur ngejejer, ditaleni telu jibrat getih, ya kuwi pocongan. Benteang-benteong ana swara gumuyu teka kadohan. Aku arep mlayu ning ora iso, duwoken ora iso obah aku. Kaya-kaya ora duwe daya awak iki. Sukir komat kamit ngantem pocongan kuwi nganggo yah sing wis disiapke. Maklap ilang saknalika pocongan kuwi. Ilange pocongan kuwi kariku meluk kaya beluk kang metu saka kuburaning Pak Jaman. Ilange pocongan kuwi katon regeng-regemeng jebul kaya wujud wong membo Pak Jaman sing wis mati karo guneman. Kowe kabeh elingono nek urip iki mbok yo sing apik. Aja kaya aku iki. Rasane awakku kaya ngene tulungono le. Tulungono aku iki le. Wong sing kaya Pak Jaman kuwi isih ngejejer ngadeg nang kono. Awake katon gudrah getih kabeh. Nyuwun pitulungan sajake karo aku lan Sukir. Nanging durung nganti slek Sukir karo aku omong, ana meneh wujud-wujudan putih-putih ing sak pinggiring Pak Jaman kuwi kanthi kahanan sirahe mekar
mekan beranang kaya obor. Sabanjure aku ora ngerti, jebul aku tangi wis kahanan esuk padang jinglang. Nantangi nang ayo muleh. Lah kok wis esuk? Ayo wis esuk. Lah mau bengi ceritane piye, Kir? Mau bengi kae dudu Pak Jaman. Ora ana menungso mati kinjur dadi weden utawa liya-liyane ora ana. Kuwi ngono setan, ning setan paring piweling kanggo awak-awak dhewe iki lho sing isih urip. Mbok ya aja niru lelakone Pak Jaman sing sombong, medhit, mekikil lan sak pinunggalane kuwi mau. Lah sing rambuté abang mekan beranang sing medeni aku kuwi piye? Lah ya banjur kuwi kowe semaput. Njur sing abang beranang kuwi teges mujudake setan uga sing bakal mbaturi wong sing pegaweane kaya Pak Jaman kuwi mau. Lah Paeman nang ndi, Kir? Paeman wis tak kon mulih, jebule mau bengi dekne ya semaput ngerti ndas peringis kuwi mau lho. Wong loro iki banjur ninggalake kuburan mulih menyang omahe dhewe. Anda masih bersama Tim Dimas.